ana apa sih, Bu? Anake disenek ini. Iki lho, Pak Babin, anakku tak sangoni 20.000 kanggo tuku jajan kabeh ra jojol. Oh, alah le, tak kandhani. Kowe nek diparingi duit karo ibu, kuwi aja langsung dintekke kabeh. Kowe kudu berhemat. Nek tuku dolanan koyo ngene ya sak perlune wae, ya. Sampean semono uga, Bu. Nek ngekek duit anake aja akeh-akeh. Anak kudu dikenalke tentang nilai mata uang ben supaya nih anak paham tentang rupiah. Iya, Pak Babin, iki salah aku orang kenalke anakku paham rupiah. Nah, Le, kowe tak kei pemahaman tentang nilai mata uang. Pak Babin duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, 1.000. Go kowe siji, nilai sing ndi? Jadi orang paham nilai mata uang, kok ngerti sih dijokok sih 100.000-an? Emang anakku orang paham mata uang, tapi dia seneng warna abang.